Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaihi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Panjenenganipun para bapak, para ibu, adik-adik jamaah pengawasan Istiqomah Masjid Al-Hufaz ingkang satu kaula hormati rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita sampun lumebet wonten ing wulan Rajab pun tanggal 23 Bapak Ibu. Ceges kinten-kinten setunggal wulan langkung sekedhik kita badhe mlebet wulan Ramadan. Mila kita ngantu-antu mugi-mugi kita dipun paringi rahmat barokah saged lumebet wonten ing bulan ingkang penuh kemuliaan. Inggih menika wulan Ramadan. Kanthi jejunga Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balikna Ramadan. Duh Gusti Allah mugi panjenengan paring barokah dhateng kawula wonten ing wulan Rajab, wonten ing wulan Sya'ban, lan mugi panjenengan dumugikaken kawula ngantos wonten ing wulan Ramadan. Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kala wau Mas Amin WA kula bilih materi pengaosan ing taun punika dipun bagi beberapa materi. Kawula kebagian babagan ibadah supados materi punika urut. Ajeng kawula sampun madosi beberapa ringkesan buku babagan fikih ibadah. Ingkang baku kula pendhet saking buku fikih ibadah karanganipun Profesor Dr. Yunahar Ilyas. Ajeng kula pendhet saking kitabipun kumpulan putusan himpunan Tarjih Muhammadiyah. Ajeng beberapa buku ingkang mendukung bagian ibadah wonten ing kajian punika. Kawula badhe mulai saking awal sangat di menika pengertian babagan ibadah. Nah, Bapak Ibu wonten ing babagan ibadah nika biasanipun wonten istilah kalih. Sepisan naminipun fikih, ingkang kaping kalih naminipun syariat. Nah, fikih menika nek gampilipun ngilmunipun. Nah, syariat menika tata caranipun. Jadi wonten fikih ibadah, wonten syariat ibadah. Nah, nek fikih pengertianipun secara bahasa niku al-ilmu. Jadi menika ilmu babagan ibadah menawi fikih ibadah. Nek syariah nggih menika aturan utawi hukum-hukum ingkang ngemot babagan ibadah. Nggih tegesipun wonten ingkang mewajibkan, wonten ingkang melarang lan sapiturusipun. Nah, Bapak Ibu ingkang kula hormati, menawi nderek saking putusan Tarjih Muhammadiyah, ibadah menika tegesipun usaha untuk mendekatkan diri kepada Allah. Sehingga apa saja amalan yang diniatkan untuk mendekatkan diri kepada Allah menika saged disebut ibadah. Menika secara teori utawi definisi ibadah. Kadang para alim menika mendefinisikan utawi ngartosaken pangibadahan punika. Salah setunggalipun misalipun wonten bukunipun kawula sampun ikas ngene kula bekaken saking pertama. Saking Profesor Dr. Abdul Muin Salim nika dosen UIN. Ya. Menjelaskan bilih ibadah punika saking kata abdun, ya, yang bermakna memiliki atau dimiliki dan mempunyai bentuk jamak abid atau ibad. Ya. Sehingga
ibadah menika tegesipun mengabdi karena kita merasa dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika kita beribadah kepada Allah. Awit wonten ingkang ibadah saksanesipun kalih Gusti Allah. Berarti pengabdianipun boten kalih Gusti Allah. Nah, pengertian ibadah wonten ing agami kita menika kita mengabdikan diri hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Menika nderek Profesor Dr. Muin. Menawi nderek Profesor Dr. Hasbi As-Siddiqi menika menjelaskan bilih ibadah menika dari segi bahasa tegesipun taat utawi nurut utawi nderek utawi tunduk utawi ngabdi. Ngabdi nika menghamba. Nek cara wong Jawa nggih batur. Nika nderek Hasbi As-Siddiqi. Saengga tiyang ingkang ibadah menika kedah taat kalih aturanipun Allah, nggih. Nderek sedaya napa ingkang dipun dawuhaken, mengikuti sedaya napa ingkang dipun awisi. Intinipun nek wong mengabdi menika kedah nderek manut dhateng ingkang dipun abdiaken, nggih. Cara wong Jawa nggih nek wong batur kudu nderek kalih bendaranipun. Nika nderek Profesor Hasbi As-Siddiqi, ya. Menawi nderek Profesor Dr. Quraisy Shihab, bilih ibadah adalah suatu bentuk ketundukan dan ketaatan yang mencapai puncaknya sebagai dampak rasa syukur, ya, dari lubuk hati seseorang. Jadi ibadah menika rasa ketaatan, ketundukan sebagai ungkapan rasa syukur kepada siapa yang kita taati, kepada siapa yang kita tunduki. Jadi suatu amalan yang itu representasi utawi ungkapan sebab kita nika nggadahi rasa syukur. Nek kalih Gusti Allah awit Allah sampun paring makinten-kinten kenikmatan sehingga kita pantes menawi syukur menika namung dhateng Gusti Allah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menika beberapa pendapat ulama mengingi babakan artosipun ibadah, ya. Nah, nek dasaripun ibadah ya menika kedah namung ada dasar Al-Qur'an lan Al-Hadis. Kados wonten ingkang dawuhipun Kanjeng Nabi, taraktu fikum amroini, ya. Telah aku tinggalkan kepadamu dua urusan, ya. Intamak satum bihi abada. Kowe ora bakalan sesat, ya, selamanya. Menawi kita menika berpegangan dua perkara kalau inggih menika Al-Qur'an lan Al-Hadis. Nah nika kedah kita cepengi menawi kita menika mboten bakalan klentu anggenipun kita pangibadahan menawi kita tetap berpegangan Al-Qur'an lan Al-Hadis. Nah menika dasar hukumipun ibadah. Wonten ing Al-Qur'an sanes nggih kita saged mangertosi hukumipun ibadah menika tugas kita dipun jajasaken menungso menika namung kagem ibadah wonten ing asalipun Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun. Sehingga Gusti Allah boten jajasaken jin lan menungso kejawi namung kagem ibadah wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, Bapak Ibu ingkang kula hormati, saengga ibadah menika memang tugas utama kita wonten ing alam dunya menika. Tugas kita menika mengabdi, taat, tunduk, ya, dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kagem ngungkapaken rasa syukur kita awit Allah sampun paring makinten-kinten kenikmatan dhateng kita. Niku intinipun ibadah wonten ing agami kita nggih. Tugas kita awit dipun dawuhi kalih Gusti Allah kagem taat, kagem tunduk, kagem menghambakan diri hanya kepada Allah sebagai ungkapan rasa syukur kita
karena Allah telah memberikan berjuta-juta nikmat bagi kita dalam hidup ini, sehingga kita pantas hanya mengabdi, hanya taat, hanya tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Menika inti saking makna ibadah. Nggih. Lajeng caranipun disebut nggih. Semua apa yang kita lakukan menika di dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah, mentaati apa yang diperintahkan, menjauhi apa yang dilarang, maka perbuatan itu semuanya bernilai ibadah. Terus bagaimana kita menjalankan tugas kita sebagai hamba Allah, yaitu tugasnya adalah beribadah, yaitu menjadikan segala apa yang kita lakukan, napa ingkang kita ucapaken, napa ingkang kita angen-angen menika di dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah, ya. Lajeng menjalankan apa yang menjadi perintahnya, menjauhi apa yang menjadi larangannya. Insya Allah perbuatan yang seperti itu semuanya akan bernilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau hidup kita hanya seperti itu, maka insya Allah tugas kita ini sudah sah di hadapan Allah. Karena tugas kita yang utama adalah beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Menika konsep ibadah ingkang sepisanan. Ingkang kaping kalih wonten naminipun pokok-pokok dalam ibadah. Dados kita nindakaken pangibadahan menika kedah didasari kanthi dasar ingkang bener. Pokok-pokok ibadah menika wonten kitab menika wonten 7 Bapak Ibu. Mangke kita terangaken setunggal-setunggal. Dados setiap pertemuan kaula badhe bahas pokok ibadah pertama, pertemuan berikutnya pokok ibadah kedua, lan sak terusipun nggih. Nah, napa kemawon pokok-pokok ibadah menika ingkang sepisanan ibadah menika kedah lillahi ta'ala, nggih. Lillahi ta'ala. Dasaripun saged kita pirsani nggih wonten ing surat Al-Fatihah nggih, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nggih. Wonten ing surat sanesipun kita sampun mangertos nggih, kul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya. Nomor setunggal kedah niatipun lillahi ta'ala. Okay. Lillahi ta'ala menika nek cara bahasa tegesipun hanya karena Allah semata. Dados kita kedah meyakini bilih kita saged bertindak, saged berpikir, saged berbicara, itu semua karena Allah Subhanahu wa taala. Menawi Allah mboten ngersakaken kita nggih mboten saged ngendika, mboten saged berpikir, mboten saged berbuat. Napa kemawon ingkang kita lakoni teng donya menika awit karena rahmatipun Gusti Allah. Menawi kita menika sampun ngrumasi ngoten, insyaallah dasar kita manah nika sampun leres. Nggih menika kita saged mengabdi karena sedaya napa ingkang wonten ing diri kita menika karena rahmatipun Gusti Allah. Sing maringi Gusti Allah. Sehingga nek napa-napa sing maringi Gusti Allah mboten pantes ketoke nek napa sing diparingaken menika mboten dipun tujuaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, menika prinsip ibadah ingkang sepisanan. Ya menika kedah lillahi taala. Mangke kita terasaken wonten kajian berikutipun. Prinsipipun ingkang kaping kalih ibadah menika kedah ikhlas. Ikhlas menika tegesipun bersih, ya. Dasaripun wonten ing surah Al-Bayyinah ayat ingkang kaping gangsal. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Lan sak piturutipun, ya. Dan aku tidak mengutus kalian kecuali menyembah Allah dengan memurnikan agama. Jadi mukhlis nika tegesipun memurnikan utawi membersihkan dari segala niat kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus ibadah menawi mboten dipun tujuaken menawi tasih nggadahi niat sak sanesipun Gusti Allah menika mboten dipun wastani ikhlas. Aku ngibadah salat duha karena Allah,
ning kula tesih pengin karena salat duha kula dipun paringi rezeki ingkang kathah. Wah, dadi niatipun wonten warna-warna. Intinipun kedah niat menika kedah bersih. Dene awak dhewe niatipun salat duha karena Gusti Allah, mangke Gusti Allah lajeng nglancaraken rezeki kita. Alhamdulillah tujuanipun mboten parang karena pengen dilancarke rezekine kalih Gusti Allah. Nika namanipun membersihkan diri dari segala hal kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nika prinsip ibadah ingkang kaping kalih. Nah, prinsip ibadah ingkang kaping 3, ibadah menika mboten betahaken perantara utawi wasilah. Wasilah nggih, wasilah menika perantara. Terus kadang-kadang wonten tiyang menika ngibadah nanging dipun butuhaken wasilah. Menika cara-cara ngibadahipun tiyang ingkang boten iman, gitu. Tiang-tiang menika wonten sing wasilahipun ngagem patung, gitu. Kula niku nggih percaya kalih Gusti Allah. Ning Gusti Allah kan boten wujud. Kula pengen perantaranipun nika patung. Nah, ngoten. Sehingga tiang-tiang Quraisy rumiyin wonten Lata, wonten Uzza, wonten Manat, wonten Hubal, ya. Awit mereka sebenarnya kalau pun dipun tekoni nggih pitados kalih Gusti Allah ning butuhaken wujudipun, butuhaken perantara. Nah, mila agami kita ngawontenaken bilih ibadah menika boten betahaken perantara. Mangke wonten ing kajianipun wasilah menika wonten wasilah doa. Kadang-kadang kita berdoa menika parang mboten misalipun kula matur kali Pak Kiai mbok kula didongake. Parang mboten wasilah dawuhipun Pak Kiai. Mangke kita bahas wonten pengajian berikutnya nggih. Awit saged mboten misalipun kula kok nek ndonga dhewe mboten yakin nggih. Kula pengen didongake Pak Ustaz misalnya ngaten. Parang mboten. Nika kan termasuk perantara nggih. Mangke kita bahas wonten kajian berikutnya. Intinipun pokok ibadah ingkang kaping 3, ibadah menika boten betahaken wasilah. Saged kita tindaki piyambak-piyambak. Awit menawi kita nderek umat sanes Bu, ibadah menika kedah wonten sing mimpin, misal nggih. Nek sing mimpin boten oleh sembarangan. Ibadah namung khusus dina niki ngaten mboten. Nek teng agami kita sedaya napa ingkang kita tindakaken menika wujudipun ngibadah. Boten wonten sing mimpin boten napa-napa. Wonten sing mimpin langkung sae kan ngoten. Ning umat sanes wonten boten pareng kita menika ngibadah piyambak nek boten dipun pimpin. Wonten nggih. Nah, prinsip ingkang kaping 3 ngibadah wonten agami kita menika boten betahaken perantara utawi wasilah. Prinsip ingkang kaping 2, ibadah menika prinsipipun harus dilakukan sesuai tuntunan Al-Qur'an dan As-Sunnah. Mila wonten kaidah ibadah Bapak Ibu. Wonten kaidah ibadah. Babagan ibadah niku hukum dasaripun nika haram, nggih. Wong ibadah niku dasar hukumipun haram kejawi wonten dalil utawi perintah ingkang dawuhaken kita nindakaken ibadah punika. Sedaya napa ibadah nika dasaripun hukumipun haram kejawi wonten perintah utawi dalil ingkang dawuhaken kita nindakaken pangibadah punika. Sawalipun hukum muamalah utawi urusan donya lan sak piturutipun menika hukum dasaripun nika kepareng ngantos wonten dalil utawi perintah kita dipun aturi ngawisi babagan punika. Terus kewalian gini urusan ibadah hukum dasaripun haram sampai ada dalil yang memerintahkan. Kalau hukum muamalah dari hubungan keduniaan menika hukum dasaripun boleh. Apa saja yang di dunia ini boleh sampai ada dalil yang melarangnya. Ya. Daging nopo mawon teng donya niku boleh kecuali yang dilarang. Nah, yang dilarang daging nopo kemawon mangke wonten dalilipun. Ya. Salat niku pada dasarnya haram sampai ada yang memerintahkan kita untuk salat. Nah, diperintahkan di mana?
harus berdasar pada Al-Quran dan As-Sunnah. Mila dasar prinsip ibadah ingkang kaping sekawan menika kedah sesuai Al-Quran dan As-Sunnah. Nika prinsip dasar ibadah ingkang kaping sekawan. Bapak Ibu naik pengawasannya itu kados kuliah pripun Bu? Penak nek kados kuliah ngaten apa penak nek nyantai ngobrol-ngobrol kados biasane Bapak Ibu. Nek ngagem teks ngoten iki ngagem materi ingkang urut nika kita nggadahi keuntungan ilmu kita nika tertata dengan baik. Nah, nek kita namung ngobrol sak entuke materi, kadang-kadang materi niki campur aduk kali materi sanesipun, kadang-kadang kita wadah bingung. Nek teng kajian teng kula teng Masjid Ahmad Jalan, masjid kula teng sing anyar pinggir jalan wonten masjid anyar, nika masjidipun namanipun Masjid Kyai Haji Ahmad Jalan. Kula nek ngisi teng mriku dados takmir pun dimulai semua kajian harus berisi pada urutan materi sehingga jamaah saged dipun tata dibina dengan baik. Itu ciri masjid yang modern. Namanipun masjidipun Kyai Haji Ahmad Jalan. Ini nek teng masjid kampung kula tesih pengajian sak karepe dhewe. Nggih wonten untunge wonten boten untunge. Nek kados ngoten iki kados kuliah nanging mangke nggih saged kita selingi kanthi pertanyaan. Nek kita sampun masuk kepada materi pembahasan ingkang detail, mangke kita kathah babagan ingkang kita sangkut pautaken wonten kehidupan kita sehari-hari. Bapak Ibu saged nyuwun pirsa dos pundi Pak nek wonten ngaten iki hukumipun pripun, caranipun pripun ngaten ya. Nika keistimewaanipun nek materinipun urut. Nanging nek awal-awal biasanya nggih namung pengertian dasar-dasar, mungkin sampun mlebet teng materi inti, insyaallah kita saged langsung santai nggih. Ha kita lajengaken sekedhap malih. Pokok dasar ibadah ingkang kaping gangsal menika kedah seimbang. Mboten pareng ngeboti kadonyan tok, mboten pareng ngeboti akhirat tok. Dasaripun wonten ing surat Al-Qasas ayat ingkang kaping 77 ya. Wabtaghi fima ataqallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya ya. Dan carilah olehmu dengan karunia Allah negeri akhirat, tetapi janganlah kamu melupakan bagianmu di dunia. Jadi keseimbangan ingkang dipun maksud mboten berarti separuh nggo urusan dunia, separuh nggo urusan akhirat. Tapi tetap kados kalau semua apa yang dikaruniakan Allah tujuanipun namung kagem urusan akhirat menika Allah Subhanahu wa taala. Napa ingkang dipun paringaken sedaya dhateng kita kedah namung dipun tumujakaken, dipun niataken lillahi taala. Niku keseimbangan. Mila teng ayat sanes mangke wal akhiratu khairul wa abqa. Gitu. Akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Mila tujuan kita utama harus akhirat. Sing jenenge seimbang pripun? Seimbang niku nggih donya ampun dilalekke awet donya nika diciptake kagem tujuan akhirat. Nah, keseimbanganipun mengatakan mboten kok separuh ngurusi donya 24 jam, 12 jam golek pangupa boga, 12 jam nggo ngibadah. Mboten ngatene golek pangupa boga niku pun termasuk ngibadah wonten ngasanipun golek si Allah. Nggih, semua akan ditujukan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mangke kita bahas wonten ing materi salajengipun. Prinsip ibadah ingkang kaping 6 nika mboten pareng leluwian. Mboten pareng leluwian. Leluwian teng agama nggih mboten pareng. Leluwian teng babagan donya nggih mboten pareng. Nek leluwian teng babagan donya Allah nika dawuh wonten ing surat Al-A'raf nggih. Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid kulu wasrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Wahai bani Adam, wahai anak Adam, wahai menungso kabeh anak Adam nika kita dipun dawuhi ngagem pakaian perhiasan yang terbaik setiap kali kita memasuki masjid. Makan dan minumlah kamu tetapi jangan berlebih-lebihan. Israf nika berlebih-lebihan babagan kadonyan ya. Kadonyan nika saged urusan sandang, saged urusan pangan, saged urusan papan. Maka dawuhipun kalau pakailah perhiasanmu yang terbaik setiap kali masuk masjid.
makan dan minumlah kamu, tetapi jangan berlebih-lebihan. Innahu la yuhibbul muslimin. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang berlebihan. Nek berlebih-lebihan dalam akhirat juga mboten pareng. Awit Allah ngisampun dawuh, ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum bi ghairi haq. Ana ing surah Al-Maidah ayat ingkang kaping 77 nggih. Wahai ahli kitab tegesipun tiyang-tiyang ingkang dipun paringi kitab saking kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil, kitab Al-Qur'an, sedaya umat ingkang dipun paringi kitab saged dipun sebut ahli kitab. Dipun dawuhi, janganlah kamu berlebihan di dalam agamamu tanpa dasar yang benar, ya. Berlebihan di dalam agama nika kados pundi? Kalau wingi kula khotbah matur nggih. Wonten setunggalipun riwayat, wonten 3 sahabat menika rasan-rasan, kita rasan-rasan. Wah, Kanjeng Nabi niku tiyangipun wis dijamin mlebu swarga, gitu. Ibadahe apik sanget, gitu. Ora tau leren, kamangka dijamin mlebu swarga, dosane dijamin diampuni kalih Gusti Allah. Lah kita sebagai sahabat niku kan mboten kados ngoten, monggo aku janji, aku arep salat saben bengi, salat ora tau turu. Nek bengi tak mau salat terus ngoten. Sahabat sing setunggal ngoten. Sahabat sing kaping kalih, aku pokoknya nek awan ora tau maaf. Aku awan poso terus pokoknya ngoten. Sing setunggal aku tak rasa ngono. Aku pokoknya uripku tak nggo ibadah terus nganti-nganti aku ora arep nikah ngoten lho nggih. Alhamdulillah rasa-rasa kalau dipun midhanget kalih Kanjeng Nabi, lajeng Kanjeng Nabi nika nimbali sahabat kalau lajeng ngendika ngaten nek cara awak dhewe ngaten. Aku ki wong sing paling cedhak kalih Gusti Allah. Aku wong sing paling ngerti babagan ibadah. Nanging aku ya turu, aku ya maem, aku ya duwe bojo. Tegesipun kita mboten pareng. Karena pengen ibadah terus saengga lali mboten sari. Awit badan kita nggih gadahi hak, mata kita juga punya hak. Istri kita juga punya hak. Ora pareng awan poso terus senajan to poso nika sae. Nggih. Nek cara sakniki kan kadang wonten para ulama ingkang maringi ijazah. Kowe nek pengen sukses maca Al-Fatihah ping 10.000 misalipun ngene. Kepareng mboten nek dawuhe Allah kan kita menika dipun dawuhi zikir utawi ingat pada Allah zikron kasira. Zikir saoke-oke. Nanging saoke-oke niku mboten pareng melebihi batas kemampuan kita. Mboten pareng ndadosaken kita nika terpaku pada satu menika. Ayo Gusti Allah napa dawuh la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah mboten maringi beban kecuali kita menika sanggup mikul beban kalau kita menika dipun aturi taat kalih Gusti Allah sesuai kemampuan kita. Nek mampu maos Al-Fatihah ping 10.000 nggih monggo. Nanging nek dipeksa-peksa nika mboten pareng menyalahi prinsip ibadah, ya. Gusti Allah dawuh, "Ittaqullaha mastata'tum." Bertakwalah kamu kepada Allah sesuai dengan kemampuanmu. Mila ibadah menika hukumipun, prinsipipun mboten pareng leluwian. Leluwian babagan urusan dunya, leluwian babagan urusan akhirat menika nggih mboten pareng. Saking kaum ahli kitab menika wonten sing leluwianipun babagan agama ngatos ngeten. Wonten nabi gadhahi mukjizat ingkang luar biasa, beto kitab, lajeng nabi nika mboten dianggap nabi, bahkan dianggap sebagai Tuhan. Nah, nika namanipun leluwian babagan agama. Mboten pareng. Mila Kanjeng Nabi Muhammad niku sak ampuhe Kanjeng Nabi Muhammad mboten nate dipun anggap Tuhan kali umat iki. Nggih. Mangke kita saged kasih kados pundi penjelasanipun. Nah, Bapak Ibu ingkang kaping 8, prinsip ibadah menika harus mudah dan menyenangkan, nggih. Yasiru wala tu'assiru, basiru wala tunawil. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, mudahkanlah
jangan kamu persulit, gembirakanlah, jangan kamu susahkan. Jadi prinsipipun ibadah menika harus mudah, okay? Harus menggembirakan. Nah, niku 7 prinsip ibadah wonten ing agama kita. Ingkang mangke badhe kita bahas wonten kajian-kajian berikutnya. Mangke sak bibul-bibul kita bahas prinsip-prinsip, kita saged bahas aplikasi ibadahipun wonten doa, wonten sholawat, wonten ibadah praktisipun, wonten terus pundi ibadah tambahan. Mangke kita kaji wonten kajian ibadah menika teng kitabipun Yunal Iyas panjang sekali. Nek diuraikan mbok bilih pinten-pinten pertemuan boten rampung. Mila mangke kita potong sekedhik-sekedhik, mugi-mugi Mas Amin lai niatipun bagi-bagi materi menika mangke saged nambahi ilmu kita. Saking ilmu ingkang kita pikantuk saking pengawasan menika tumata kanthi sae saged kita amalaken wonten ing kehidupan sehari-hari. Insyaallah ketaatan kita dhateng Allah menika tambah sae, ya. Saengga kita saged meningkat ngantos dados tiyang-tiyang ingkang la'allakum tattaqun. Kados kita mangke ing bulan Ramadan kita ngapik-apikaken ibadah, ngapik-aken ketaatan kita dhateng Allah, saengga kita saking saenipun, saking taatipun saged kelumebet wonten ing golongan ingkang dipun wastani hamba ingkang bertakwa, ya. Makaten ingkang saged kula aturaken pas jam 09.00 mbok bilih wonten klentu-klentunipun atur menika sampun kula aturaken mulai saking definisi ibadah saking beberapa tokoh ulama, kemudian kita simpulkan apa itu prinsip-prinsip ibadah sehingga nanti kita bisa memulai kajian ibadah niko kanthi menguraikan dengan detail babakan prinsip-prinsip ibadah. Kita mulai dari lillahi ta'ala, kemudian ikhlas, kemudian hanya berpedoman kepada Al-Quran dan hadis, kemudian tidak berlebihan sesuai dengan kemampuan kita, harus menyenangkan, harus menggembirakan. Makaten ingkang saged kula aturaken nawi wonten klasa-klasanipun nyuwun gunging pangapunten. Billahi hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak kirimi mas materi ini, nek ada nek jamaah do njaluk ya. Tak kirimi materi ini. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan malam hari ini kita telah menyelesaikan acara kita yang ketiga, acara inti yang berkaitan dengan ibadah. Tadi disebutkan tentang definisi ibadah, kemudian disebutkan juga tentang masalah prinsip-prinsip ibadah yang ada 7, mulai dari lillah, kemudian ikhlas, kemudian harus sesuai dengan Al-Quran dan As-Sunnah, harus seimbang, tidak boleh berlebihan. Kemudian yang keenam tadi ada apa tadi yang keenam? Lali ya.